kantor panggonanku nyambut gawe diwiwiti saka jam 8 esuk tumekaning jam 4 sore. Nanging menawa ana tugas ing cabang luar kota, biasane baline wanci wengi utawa malah tengah wengi. Dina iki aku tugas menyang Madiun, bali tekan kuthaku ngancik jam 10:30 bengi. Ya lumrah wong saka Madiun mau pancen wis wengi. Satemene wektu isih ing Madiun mau didhawuhi nginep karo pimpinan cabang. Jalaran aku sak kanca katon kesel banget. Nanging aku pilih enggal mulih. Mobil rombongan kantor kuwi nuli mlaku ngarah ngulon. Sejatine aku kepingin liwat jalur Magetan nuli Cemoro Sewu, nanging sopirku ora nyanggupi. Yen dalu ngeten iki biasane dalan mriko kathah pedhut, Pak, ujare. Usonane mobil liwat dalan Ngawi Sragen terus mangulon. Tumekaning kantor aku sak kanca inggal nata berkas ing lemari arsip. Jam 12 tet sepeda motor dak starter nuli mulih ngarah ngalor. Wis pirang-pirang dina iki aku mangkat lan mulih kantor ora liwat dalan sing biasane dak liwati. Sawetara wektu dalan kuwi ora bisa kanggo liwat kendaraan jalaran ana kretek rusak sing lagi didandani. Mula kudu mubeng liwat dalan liyane sing luwih adoh. Wengi kuwi aku mecaki dalan pinggiran sawah sing sepi nyenyet, kathik hawane adem jekut. Kanthi jaketan rapet supaya anget, aku tansah ngati-ati liwat dalan alus kuwi. Sakliyane dalan peteng ora ana lampu kanggo madangi, uga lunyu jalaran bubar udan. Nanging senadyan liwat bulaan lan kahanane sepi mampring, dalan kuwi aman, ora ana begal utawa kecu. Ing satengahing dalan ya pancen wis dadi begjaku. Dumadakan ana sing aneh tumrap ban mburi pit motorku. Dak sawang pranyot mburi gembos bocor. Mesti wae aku bingung. Bengi ngene ngendi ana tukang tambal ban? Ujarku gemreneng dhewe. Tingak-tinguk ngiwenengen sing ana mung petenging wengi lan sepi mampring. Papan iki pancen bulak sing adoh saka pemaan. Uga blas ora ana pit motor utawa mobil sing liwat. Alon-alon dak tuntun pit motor lanang kuwi kanthi pangarep-arep bisa ketemu tukang tambal ban. Mbok menawa pancen wis dadi begjaku, durung suwe nuntun motor ing ngarepan ana wangunan kaya warung cilik sing katon padang. Bareng dak cedhaki pranyata panggonan tambal ban, aku nyicil rasa ayem. Enggal wae aku mara mrono. Nyuwun sewu, Pak, niki pit motor kula bocor, ujarku marang tukang tambal ban. Nggih, Mas, wangsulane cendak nuli nggarap ban motorku. Tukang tambal ban kuwi nganggo topi ireng sing nutupi saperangan raine. Ora bisa cetha aku nyawang piye dadine rupane bapak kuwi, nanging kira-kira wae wis rada sepuh. Sing cetha tukang tambal ban kuwi awake kuru cilik. Aneh maneh menawa dak takoni wangsulane mung nggih mboten, ora nate wangsulan nganggo ukara dawa. Daleme pundi, Pak? Pitakonku.
Mriki mangga Mas. Wangsulane alon meh ora keprungu, nuli meneng klekep. Ya wis, ora dadi apa, sing wigati motorku bisa pulih maneh lan bisa enggal bali mulih. Aku nunggoni karo lungguh ing lincak pring sinambi sedakep kademen. Sajake tukang tambal ban iki wis pengalaman banget. Dak sawang tandang gawene cak-cek, sedelok wae ban motorku wis ditambal. Dheweke tumuli menyang mburi panggonan tambal ban tanpa sapa aruh marang aku. Wanci kuwi dak sawang klambi sing dienggo uga owah, sing maune kelir putih ledhek lan saperangan suwek-suwek. Saiki malih dadi putih resik katon anyar. Luwih aneh maneh, sing dienggo kuwi katon dudu klambi nanging kaya mung kain putih sing diblebet ing awak. Mbok menawa bapake kuwi arep pipis ing sawah mburi kono. Panggraitaku sinambi njupuk duit kanggo ongkos nambal. Dak tunggu sak menit, 2 menit, nanging kok tukang tambal mau durung balik. Ing sawah mburi warung uga ora ana tilase. Apa tukange mau lali? Apa aja-aja bapake mau bangsane lembut ya? Batinku goreh. Nanging apa ana lelembut kok bisa nambal ban? Kadek nambale uga cepet lan sempurna. Mokal yen bangsane lembut. Bajutku grendengan dhewe. Aku pancen ora percaya marang bab-bab sing ora tinemu nalar. Sing dadi perkara saiki, piye carane bayar ongkose? Lah wong tukange ilang, uga ora ana pawongan liya ing papan iki. 10 menit aku ngenteni, usanane motor enggal dak starter ninggalake papan kuwi ngarah ngalor bali mulih. Tekan omah aku enggal turu, jalaran awakku pancen wis kesel banget. Bengi kuwi aku turu angker, ora ana kedadian apa-apa. Uga ora ngimpi babakan tambal ban. Esuke aku ngrasakake awakku pulih lan seger maneh sawise ngaso wengi. Jam 7 esuk sawise ngeterake anakku sekolah, aku tumuli budal menyang kantor. Sengaja aku liwat dalan sing wingi bengi dak pecaki, sak perlu arep bayar ongkos tambal ban. Aku rumangsa salah yen durung bayar. Nyedaki bulaan ombo, aku wiwit alon-alon goleki panggonan tambal ban. Dak sawang kanthi terwaca papan kuwi, nanging ora ana tanda-tanda yen ana tukang tambal ban. Sarehne penasaran, aku nuli balik ngalor maneh goleki wangunan panggonan tambal ban. Pancet ora ana. Aku mandeg nalika nyawang ing cedhak kono ana lincak pring ing pinggir dalan. Dak sawang kanthi terwaca, ora lali, iki lincak sing mau bengi dak lungguhi. Lho, nanging wangunane menyang ngendi? Pitakonku ing jero ati. Aku nuli nyawang panggonan sakiwa tengene lincak kuwi. Aku kaget, gidokku mengkorok. Persis ing sisih kulon sawah kasunyatane ana kuburan. Apa iki kabeh ana gandeng cenenge karo kedadian mau bengi? Apa pancen tukang tambal ban wi lelembut? Ora suwe ana bapak-bapak sepuh sing arep nggarap sawah liwat
ing cedhakku. "Pak, nuwun sewu, punapa ing celak mriki wonten tukang tambal ban?" pitakonku. Punapa ingkang dipun kersakaken tukang tambal ban kuru alit lan remen ngangge topi ireng? Bapak kuwi sing pranyata jenenge Pak Sastro balik takon. "Inggih Pak, leres," wangsulanku. Aku nuli njlentrehake prastawa sing wingi bengi dak lakoni. Pak Sastro mbenerake ceritaku. "Mboten namung panjenengan Pak ingkang natos ngalami kedadosan kados wingi dalu. Wonten saperangan priyayi nggih gadah pengalaman kados panjenengan menawi ngliwati margi mriki ing wanci dalu," ujare nuding dalan. Pak Sastro ngandharake sak temene tukang tambal ban kuwi wis tinggal donya lan dikubur ing sarean cedhak sawah kuwi. Rumiyin nalika taksih gesang tukang tambal ban ko pancen pedamelanipun nggih tambal ban. Griyanipun kidul mriku. Tiyangipun gadah tindak tanduk sae lan asring paring pambiyantu tiyang sanes, jlentre kalem. Nanging eman Pak, piyambakipun tilar donya amargi ngalami kacilakan tabrak lari nggih wonten margi niki, ujare Pak Sastro unjal ambekan. Sakwise manggon ing alam sing beda, pranyata kang tambal ban kuwi isih seneng tetulung marang liyan. Aku gumun kok bisa nemahi kedadian sing ora tinemu nalar. Siji sing ora lali, aku isih duwe kewajiban bayar ongkos tambal ban. Sawetara wektu candhake nalika mulih bengi saka kantor, aku sengaja mecaki dalan kuwi maneh. Nanging ora ana prastawa apa-apa maneh. Sepeda motorku ora bocor maneh. Ora ketemu karo tukang tambal ban ing wengi iku. Sing ana mung sepi mampring, dak sawang lincak ing pinggir dalan. Kuwi minangka bukti menawa aku nate ditulungi tukang tambal ban ing tengah wengi kuwi.